Mangan paling nikmat nok donya lur. Ya iki lur, kon milih iki ora tau restoran wis pokoke engko sik paling nikmat kanggoku ki ya mangan ngene iki. Iki iwak mas tak goreng, sambel bawang lombok karo bawang tak kei jelantah panas ngono kuwi. Iwak jagung. Iki godhong sak kebon iki mau tak rambani kabeh. Ngene iki manganku ngene iki lur. Mangan paling nikmat ngene iki. Apa meneh aku nek ditakoni Bu, mau makan apa? Seminggu sepisan, aku iki mesti mangan ngene iki lho. Manganku ngene iki. Iki jek ono sing kurang. Nek aku nganggo tak ngenekno bareng. Tak renyet ngene iki sik. Masyaallah. Nah, ngene iki. Lho, nganggo tak kenekke sik iki lho, Lur. Tembe nikmat luar biasa. Lho, sampean apa paling nikmat mangan nok donya apa jajal Lur? Aku ngene iki, sambel bawang, iwak mas, ya toh, karo godhong sak kebon, sambel bawange ngloteh ngene iki. Iwak jagung. Ya Allah. Nek sedulur paling nikmat mangan apa? Sampean paling nikmat mangane apa? Iki lho, ngene iki. Sambel bawange. Ngene iki iwak jagunge. Ya Allah, nok omah ora perlu nok restoran-restoran. Sambel bawang ku kaya ngene iki. Tak dulitke, sampai muncrat. Tak dulitke ngene iki, tak letokke nggone sego, ya toh. Ngene iki. Lho. Ngene iki lho. Langsung dimplok. Nganggo iwak jagung. Nikmat mana lagi yang kita dustakan. Allahu Akbar, Masya Allah.